akhirah mugi tansah pikantuk kabagas warasan kawilujengan. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang tansah kinurmatan, tansah katantupen dumateng para kadang winasih panjenenganipun para jamaah hadirah menika mugi-mugi sakinipun sarengan mau sholawat setiap malam Selasa kalian malam Sabtu menika mugi kalian Allah Subhanahu wa taala dipun paringan istiqomah untuk ridhonipun saha berkahipun langkung-langkung ugi syafaatipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga anggenipun nguri-nguri murid-murid sunahipun Kanjeng Nabi punika mugi saged lestari selaminipun. Amin Allahumma amin. Kang awit kalau wau kula ngingenaken khotbah Jumat nggih iki kula ambahi matur kula pilih wonten ingkang dereng mireng kita beri pilih khotbah kula wau ingkang intinipun nguri-nguri utawi menghidupkan sunnah Nabi, sunnah Rasul. Sunnah Rasul niku tindak lampahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk ngaji, mau sholawat, mau yasinan, tahlil lan sapanunggalanipun sing intinipun punika syariat tuntunanipun Kanjeng Nabi kok wonten ing zaman ingkang sampun kados mekaten menika tasih dipun lampahaken. Fa insyaallah binjang mbok menawi sampun dumugi tinti wancipun kula sapanjenengan sedaya tinimbalan wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dipun paringi pejah ingkang husnul khotimah, dipun golongaken pejah ingkang syahid. Amin Allahumma amin. Kang awit napa kados dene wekdal dalu ngeten iki kula panjenengan sami sarengan mau sholawatan niki yektos kathah rintangan, kathah alangan, kadang dipun peso kudu mangkat. Yang awit pun lumampah kados mekaten lumampah sae nek ora mangkat kok piye. Akhirnya dipeso wae. Nah, ateges maksa punika merangi hawa nafsu. Padahal kadhawuhipun Kanjeng Nabi setelah perang Uhud niku perang Badar dan sebagainya punika perang ingkang asghar kecil akan melanjutkan perang akbar. Di punika merangi hawa nafsu kados pedang dalu punika wae dhewe mau arep mangkat aras-arasen ning dipeksa akhiripun saged dumugi wonten ing majelis menika alhamdulillah nafsunipun dipun kalahaken. Ingkang salajengipun saderengipun niki kula waos kula wau panci hadrohipun kawula sebat panjenenganipun para sesepuh ingkang sampun maraswana wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kados dene Mbah Sotir Romo, Mbah Paiman kala wau nggih. Sedaya kala wau panci mungdir ya. Mungdir punika tiyang-tiyang priyagung-priyagung ingkang sesarengan mujudaken wontenipun awal wontenipun masjid punika. Lah menika panci nggih jarang sekali punika dipun sebat, jarang sekali dipun hadiah Fatihah. Nah ini padahal sesepuh ingkang berguna sekali ngantos kula sapanjenengan sedaya saged ngraosaken nikmatipun Islam, nikmatipun iman, saged ngibadah kanthi tentrem ayem ngantos wekdal dalu punika nggih boten lepas saking perjuanganipun para sepuh niku. Dan iku monggo setiap kula panjenengan sami ngawontenaken majelisan kados ngeten punika asma-asma punika dipun sebat, dipun haji Fatihah. Lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya anggenipun sesarengan lelumban wonten ing majenipun bebrayan punika pikantuk berkahipun, pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi kirim pandonga dumateng para sepuh menika mugi-mugi barokah. Amin Allahumma amin. Iki panci nggih kula
jarang sekali mendengar niku. Kalau pikantuk menika nggih saking sesepuh ingkang sampun paring dumateng kawula ingkang supados asma punika dipun uri-uri setiap maos yasinan tahlilan wonten pengang majlisan napa mawon niku ampun dipun tinggal termasuk Mbah Sukri. Nggih. Pun kula lajengaken sithik-sithik. Kala wingi kawula sampun matur dhateng panjenengan sekedhik badhe membahas utawi mengulas ngingi babagan pelajaran ingkang kala wingi. Tapi pengaosan ingkang kala wingi. Ingkang badhe kula wangsuli inggih punika wa qiraatul Qur'an. Walubsu fil masjid wa qiraatul Qur'an. Wa khamisuha ingkang nomor 5 syarat ya. Tiyang haid punika dipun haramaken nglampahi dosa perkara gitu. Nggih punika setunggal nglampahi salat, tawaf, masul mushaf wa hamluhu gawa mushaf sing nomor 5 meneng ing dalam masjid. Wa khamisuha alubsu meneng ing dalam masjid awil ayil iqamatu tegese ngadeg tok teng masjid niku mboten angsal. Wa misluhu lan sepadane masjid niku berarti napa? Musala, langgar nggih. Mider-mider mlaku-mlaku teng mriku nggih mboten pareng. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam la ahalal masjidu li haidin wala li junubin. Masjid menika boten halal, boten diparengaken kanggone wong kang utawa wong wadon haid dan orang-orang yang junub. Rawahu Abu Dawud an Aisyah radhiyallahu anha. Terus intinipun kok ora entuk ki ngopo? Nggih punika memuliakan asline niku mboten. Mulyakake masjid. Karena masjid menika teng mriku ada yang namanya Maqam Mahmud. Maqam Mahmud niku tempat untuk sujud. Jadi nalika sampeyan salat, nalika sampeyan sembahyang salat niku yang dihadapi Maqam Mahmud. Tempat sujud. Aja mingu-mingu. Nalika Allahu Akbar langsung dingkluk. Mata niki tertuju kepada tempat yang disujudi. Kira-kira bathukku ki niku ngendi? Nah, bathuknya pas dikira-kirakan. Di situ adalah Maqam Mahmud. Nah, Maqam Mahmud itu ya dinamakan Maqam Mahmud itu tempat yang terpuji. Nalikane salat pandanglah Maqam Mahmud. Dan merem itu ora boleh ya. Untuk menghindari apa? Ya supaya karena ati niku biasanya tergantung mata. Nah matane melek, atine melu melek gitu. Jadi kanggo supaya ati punika saged kusuk merem angsal. Lha salat niku biasanya ana sing dangan ngene. Ana sing noleh-noleh. Nah niku mboten dipun parengaken karena apa? Untuk menjaga kekhusyukan, untuk menghadirkan khusyuk niku angel kalau tidak memandang Maqam Mahmud. Apalagi bacaan-bacaan yang dibaca niku ora diresapi. Dan iki akhirnya khusyuke ilang. Won. Meneng ing dalam masjid. Nah, kalau winginane sampun kula aturaken masjid iki batasannya mana? Apa ya cuman bangunan itu saja atau masih melebar lagi? Ya tergantung tanah wakaf ya. Tanah wakaf yang dibangun, yang didirikan bangunan untuk masjid itu penuh apa enggak? Kalau misalnya kok satu tanah yang diwakafkan itu dipenuhi dengan bangunan, ya berarti itu masjid. Kalau misalnya masjidnya cilik tapi wakafnya ombo, akhirnya turah tanahnya. Ini juga tidak boleh, walaupun tidak masuk ke dalam masjid. Kan ono sing ngomong,
wah no serambi rapopo itu ngaji misalnya enten wawasan sholawatan nong serambi masjid atau temu sholat mlebu aku mau serambi dia orang mlebu no nggone sing sembok sholat nah ini nggih boten angsal wong sedangkan di tanahnya yang tidak didirikan bangunan saja tidak boleh apalagi sampai masuk ke dalam bangunan ini nah ini kok terang nggih hawa uhu wama kita sholabihi ya. Hawa uhu dhuwure pun juga tidak boleh dhuwure masjid nih misalnya dhuwur masjid ya. Sampean ki misalnya wong wadon atau wong junub wong junub ki kan ana sing lanang ya nah ana sing lanang delalah niku sampean menek wit misalnya menek wit terus pange ki menjulur nang masjid ngono menjulur ke tanah wakaf yang di masjid itu terus sampean turut pangi kuwi itu pun enggak boleh dalam syariat anawa keterangan kitab niki niku padahal sampean turut pangi wite nggonmu dhewe ning pange mlebu masjid niku mawon boten ansal wa husnu sajaratin asluha kharijun la aksuhu lho iki wite nang jaba terus pange menjulur ke dalam tanah yang diwakafkan. Terus meneh sampean orang yang haid atau orang yang junub delalah teng masjid niku ada perabot. Nah, ana perabote. Biasanya ana gelas, ana napa niku jenenge piring dan sebagainya. Terus meneh marbot, alat-alat marbot. Sampean nyeleh sapune, misalnya nyeleh sapu nganggur nyaponi. Atau mengambil gelasnya. Ini juga tidak boleh. Semua yang ada di dalam masjid ini diharamkan bagi orang junub dan wanita-wanita yang haid. Mohon intinya yang berikut. Mohon. Wa qiraatul Qur'an. Kisah niki. Wa qiraatul Qur'an dan membaca Al-Qur'an. Maca niku dilafazkan, diucapke ya. Contohnya gini, Bismillahirrahmanirrahim. Niki Al-Qur'an. Sampeyan kok membaca Bismillahirrahmanirrahim dengan niat membaca Al-Qur'an, niki boten angsal. Tapi yang niate sampeyan niku zikir, mergo wis kulino. Setiap mau melaksanakan sesuatu pekerjaan niku napa mawon diawali dengan bismillah terus diakhiri dengan alhamdulillah niku mergo wis kulino sampeyan niati zikir orang niat membaca Al-Qur'an niki angsal. Terus mulai numpak kendaraan ya. Bismillahi sakharolana napa niku dongane ya. Niku juga boleh. Maca sholawat angsal, maca takbir angsal, maca tasbih angsal, istighfar angsal ya. Terus maca meneh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini Al-Qur'an. Fa iza asabatuhum musibah qalu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok sampean ngucapke innalillahi misalnya ono kabar meninggal dunia, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi sampean dalam keadaan haid atau dalam keadaan junub, angsal boten. Kalau diniati membaca Al-Qur'an boten angsal. Tapi kalau diniati zikir, iki tetep angsal. Nggih. Wa saumu dan puasa kanggone wong junub, kanggone wong haid ini tidak boleh melaksanakan atau melakoni poso. Tapi harus diijoli di kemudian hari. Wa tolaku dan pisahan atau cerai. Wal mururu fil masjidani, lewat di antara dua masjid, musola masjidnya. Jadi juga enggak boleh. Bon. Faslun asbabut tayamum. Nah ini
Kalau pikirannya pun kalau terangkan ya syarat-syaratipun tayamum, carane bertayamum nggih nenten. Saniki asbabut tayamum. Asbabut tayamum utawi pira-pira sebab tayamum iku salah satu ana telu. Sebab-sebab orang bertayamum itu ada 3 macam. Nomor setunggal fiqdul ma'i. Ya, ora ana banyu. Wal marodu lan loro wal iktiyaju ilaihi li azzi hayawan muhtaromin. Ya. Sing nomor telu mergo ya ana banyu tapi untuk kebutuhan hewan yang dimuliakan. Hewan yang dimuliakan ki mergo ngelak. Ana banyu sak ember iso cukup gawe wudu jane. Tapi kok sapiku ngelak, nek ora tak ombeni mesake. Utawa wedhuse urung ngombe, utawa kebune urung ngombe, jarane urung ngombe. Akhirnya sampean ora uman arep gawe wudu. Ini diangsalke untuk bertayamum. Keterangannya ngeten. Nah, wa yahrumu alaihi alwudu fi hadzal hal. Diharamkan wudu dalam keadaan seperti ini. Tatkala ada hewan yang haus ini. Li'anna hurmatan nafsi akidun. Karena menghormati nyawa itu lebih utama, lebih kuat daripada wudu, karena wudu itu ada gantinya, yaitu dengan tayamum. Tapi nak ngelak sak liyane banyu haus itu tambahnya sak liyane banyu ra iso, harus minum. Wala badala lisurbin, ya, tidak ada ganti untuk minum kecuali air itu. Jadi dalilnya yang berikut. Ila li'atsi hayawanin muhtaromin, ya. Karena hewan ini butuh air mergo ngelak. Hewan sing muhtaromin. Hewan yang muhtarom itu hewan yang dimuliakan. Dalam arti hewan yang dimuliakan ini tidak boleh dibunuh. Maksudnya orang dipateni iki ora kok dipetung, ora kok digebuk, ora kok dibedil, ora kok di napa jenenge? Nah, kalau dibeleh asal. Dibeleh ya, dibeleh, dipancing piye? Itu ora. Lah iki nek dipancing diarani padahal apa sampean tau roh. Contohnya kaya putu. Terus malah mujair. Lah iki wis ngombe terus sih. Lah iki angsal. Tau roh nek mboten ngombe mboten nate roh ngombe terus. Ghairu muhtaromin. Hayawan muhtaromin, hewan yang muhtarom, hewan yang dimuliakan itu dalam arti hewan yang tidak boleh dibunuh dengan keji. Contohnya misalnya kados contoh mendo sapi. Niki dibunuh kan dengan jalan disembelih. Dalam tur penyembelihannya pun juga syar'i, ya. Ada tata caranya dalam syariat. Ono dungane harus disebut asma Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin, Allahu akbar, kan itu. Jadi hewan yang dimuliakan. Terus hewan yang dimuliakan itu banyak. Wakeh hewan yang dimuliakan. Jadi cuman ada 6 hewan yang tidak dimuliakan itu, namun untuk 6. Hewan sing tidak dimuliakan niku cuman ada 6. Nah, ditulis. Kabeh niku mulya, dimulyakake kecuali 6. Nomor setunggal tarikus shalah. Niki tergolong hewan yang tidak dimuliakan. Tarikus
sholat. Orang yang meninggalkan sholat. Nah, ini hati-hati kan. Tarikus sholat ini lebih mulia. Napa jenenge? Segawon. Segawon tapi segawon sing manut. Segawon sing manut. Manut karo bendarane, ora galak. Niki lebih mulia niku daripada tarikus sholat. Krana apa? Tarikus sholat yang bagaimana? Ba'da amirul imam. Setelah orang-orang atau ada tablik atau imam atau kiai. Biasanya kan kiai itu juga menyuruh loh. Tegene umatnya, ayo do sholat. Bahkan atau ada ceramah, ayo sopo sing ninggalake sholat ya. Bakal itu laknat misalnya. Mergo sholat 5 waktu itu hukumnya wajib. Ayo do dilakoni. Terkadang tinggal pujian-pujian. Saderengipun sabadanipun azan saderengipun iqamah. Menika kan wonten ugi ya. Napa jenenge pujian-pujian ingkang intinipun punika ajak-ajak nglakoni sembahyang. Nah. Utawa istinabati nadba. Utawa krana amprih ya, supaya wong kuwi gelem tobat. Iki kok ora tau gelem salat to iki. Ora gelem sembahyang. Terus dikandani supaya tobat. Tobat to kok iki tobat. Ya. Ayo lek dosa salat. Lah nek wis ana perintah ngono, kok ijek ninggalake sembahyang. Niki berarti hayawan ghairul muhtaromin. Hewan yang tidak dimuliakan. Upama kok pas ketiga ora ono banyu ya. Delalah ono banyu cukup gawe wudu. Kok ana wong ninggalake sembahyang mboten aja dike wudu. Aku ngelak tak ombene ya. Adikeke mboten angsal. Mboten pareng diparingake. Krana hayawan ghairul muhtaromin. Setunggal niku nomor 1. Paling nomor 1 tarikus sholat. Wazanil muhson, si nomor 2 orang yang zina muhson. Zina muhson itu ini termasuk juga hayawan ghairul muhtaromin, hewan yang tidak dimuliakan. Makanya iki sing digawe napa jenenge pedoman, sing digawe pedoman orang-orang aliran keras. Contohnya kayak gini ya, teroris lah, ISIS dan sebagainya. Niki tarikus sholah niki diambil dari situ. Ini adalah ghairul muhtaromin, hayawan ghairul muhtaromin. Membunuh ini tidak apa-apa. Tapi nah bagi kita ya, membunuh tarikus sholah ya tetap hukumnya dosa. Karena menghilangkan nyawa. Apa meneh padha wonge. Wong sedangkan hewan saja yang muhtaram, yang dimuliakan dibunuh dengan tidak dengan sia-sia, tidak dengan jalan yang baik, ini pun juga dosa. Makanya ono yang jeneng wali sampai saking welase karo makhluk niku dirambati apa jenenge semut ngangkrang. Nganti tekan ngomah ke krasa lho. Lah kok ana ngangkrang katut kene. Berarti aku ki mung gek sandian nang kono wit kae mau ki ngangkrang iku melu aku. Lah ngene iki rak yo anake goleki, bojone goleki. Mbahne goleki. Lah iki njur piye? Akhire balik malah dibalikke niku ngangkrang siji mergo saking welase karo hewan wali. Nah awake dhewe malah kita. Ya, itu termasuk hewan yang dimuliakan masalahnya. Boten bareng membunuh dengan sakarepe dhewe boten Nomor 2 wazanil muhson. Zina muhson niku piye? Zina
dengan contohnya ini sing gampang dinalarki sampean nyenengi tanggane duwe bojo sampean ya duwe bojo niku jenenge zina mosa utawa karo kancane duwe bojo sampean ya duwe bojo tapi melakukan itu ya jenenge zina mosa ini juga hayawan ghairul muhtaramin sing nomor 2 wal murtadu nomor 3 nomor 3 menika murtad keluar dari agama Islam itu juga ghairul muhtaramin tidak dimuliakan. Sing nomor nomor sekawan kafir karbi. Kafir harbi niku kafir yang memerangi Islam. Contohnya awake dhewe nglakoni ngeten iki, ngaji, sholawatan dihalang-halangi oleh orang kafir ini. Dilarang, bahkan malah dilempari dan sebagainya. Enggak boleh. Oh, jangan orang semangat. Orang muangkat takut lagi misalnya, takut lagi dan sebagainya. Ini kafir karbi. Ini juga hewan ghairul muhtaramin. Ada kafir niku dibagi-bagi. Ono kafir karbi, ono kafir zimmi. Kafir zimmi niku kafir yang dilindungi karena dia bernaung dalam napa jenenge aturan-aturan Islam. Mengikuti aturan-aturane wong Islam kuwi kudu ngene, kuwi kudu manut. Nah, artinya manut lah kalau wong Islam itu kafir zimmi yang harus dilindungi juga. Kalau seandainya kafir zimmi ini kok disakiti, nah niki makanya ISIS itu dilarang ya, teroris itu dilarang oleh negara juga oleh agama yang kita anut. Karena dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Ala man zulama ma'ahada awin tiqasihi aw kallifihi fawqa taqatihi. Iling-iling wong sing nganiaya utawa mengurangi atau memaksa di atas kekuatannya orang ya, kekuatannya gini sithik kok misalnya kekuatannya 5 kok dikai 10 lah contohnya dipaksa kon go au akhadha min husai'an bi ghairi tibi nafsi atau mengambil ya, sesuatu dari orang itu kafir zimmi itu contohnya kayak gini ya agama Kristen, agama Katolik ya. Terus pokoknya yang ada di Indonesia ada 5 itu, ada 4 itu ya. Itu harus kita juga ikut menjaga ya. Menjaga wirainya, menjaga apa namanya kehormatannya. Fa'ana haji juhu ayakhosomahu yaumal qiyamah. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Karena sesungguhnya aku yang menjaga, aku yang khosomahu itu ngrekso. Aku yang menjaga mereka besok di hari kiamat. Niki makanya ada sebagian ya, orang umat ya, selain mukmin ini juga mengharapkan syafaatipun Kanjeng Nabi saja nih ngono. Tapi Kanjeng Nabi itu hanya khosomahu yaumal qiyamah, menjaga ngrekso tok. Jadi tidak orang jor memberikan syafaat kepada mereka itu boten, tapi hanya menjaga. Karena memang nang dunia ini juga dijaga kehormatan. Rawahu Abu Dawud wa Nasai. Terus kafir niku juga terbagi menjadi 4 bagian.
wonten ing kitab tafsir Al Mulaqabu bi Sirajil Munir. Kafir punika wonten papat, ingkang setunggal kafir ingkar. Kafir ingkar niku kafir ya mengingkari adanya Allah Subhanahu wa taala, tidak percaya dengan adanya Allah, boten percaya karo Kanjeng Nabi, boten percaya karo yo dina akhir ya, boten percaya anane alam barzah, boten percaya anane swarga neraka, niku kafir ingkar. Terus kafir juhud. Kafir juhud niku kafir sing boten matur nuwun. Ora matur nuwun. Makane wong nek sampeyan ki ngeki wong. Ya tak kei udut. Kayak udut itu berni, wis ngono tok ora ono matur nuwun iblis. Kira-kira sampeyan rasane piye? Wah dikuwahi yo meneng wae. Sesuk mah ate-atekno ya ngoten nggih. Nah, niku jenenge kafir juhud. Kafir juhud niku kafir sing tidak pernah matur nuwun. Terus kafir anat. Kafir inat niku keras kepala. Keras kepala niku napa nggih? Watos, kuandanane angel, ngeyelan, dan sebagainya. Lu keras kepala niku termasuk kafir yang bagian nomor 3. Terus kafir nifak. Kafir nifak niku ya, jenenge nifak yo munafik lah. Munafik iki berarti lesane iman ning atine ora. Lah kafir ingkar nggih punika wa alla ya'rifallaha aslan wa la ya'tarifu bihi. Jadi babar belas orang ngerti Gusti Allah. Niku kafir ingkar. Kafir juhud nggih punika wa ya'rifallaha biqalbihi wa la yaqarru bilisanihi. Kafir juhud punika ngertos Gusti Allah nunggon atine, percaya yen Allah niku wonten. Tapi lisane gak pernah mengucapkan. Kaya dene kafir iblis. Iblis niku percaya karena memang dia itu pernah di surga sampai 800 tahun. Jadi kenal betul ya dengan Allah Subhanahu wa taala, ngerti. Tapi setelah niku wala yaqiru bilisanihi, wis tidak yakin dalam atine lisane boten pernah mengucapkan kata-kata Allah. Ora pernah mengucapkan Allahu Akbar dan sebagainya. Wal Yahudi karo wong Yahudi, contohnya iblis karo wong Yahudi. Wong Yahudi niki ngoten, diberi kenikmatan dulu oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat-nikmat yang luar biasa, tapi orang percaya, orang belum pernah mengucapkan Allah. Qala Allah Ta'ala falamma ja'ahum ma'arafu kafaru bi. Dewe Gusti Allah. Tatkala sudah datang kepadamu sesuatu kamu tahu, tapi kamu mengingkari. Kafir nifak nggih. Terus malih kafir inat. Kafir inat niku kaya dene kafiripun Abi Thalib. Kafiripun Abi Thalib. Kafir Abi Thalib punika walaqad alimtu bi andina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dinan.
percaya ngerti Abi Thalib punika agama sing dibutuh dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika pancen agama ingkang sae-sae ning agama ana ing bumi menika. Niku percaya betul. Tapi kok icik urung gelem iman. Bon, niku termasuk wong sing keras kepala. Keras kepala niku mergone napa? Terkadang niku karena gengsi. Gengsi wah aku diece karo kanca-kancaku. Wah aku wong yang mulya kok mosok arep melu karo sing kae. Padahal sing dilone iki ku padahal dalan sing bener ngerti niku bener tapi gengsi. Termasuknya Bu. Bon. Sing nomor 5 hewan yang tidak dimuliakan sing nomor 5 punika al-qalbul aqur, asu sing galak. Asu sing galak niku nggih termasuk hewan sing boten dimulyakake. Nah ora galak berarti muhtaram, tapi nak galak berarti ghairul muhtaram. Wal khinziru dan celek. Bon niku tok. Jadi nomor 1 tariko sholah, nomor 2 zina mukson, nomor 3 murtad, nomor 4 kafir, nomor kafir karbi, sing nomor 5 asu sing galak, nomor 6 celek. Cuman niku tok. Nggih, enten 6 hewan yang tidak dimuliakan, berarti boleh dipateni. Contohnya nong kene kok ono asu galak, ngamuk-ngamuk petungi ae. Bon ya? Bon. Bisa sampai ke syarat-syarat tayamum. Ini sebelum kita masuk ke dalam sholat. Arep nglampahi sholat sowan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala angele kaya ngene. Gitu. Makane yo gampang yang digawe gampang angel yo pancen angel. Tapi kalau kita sudah di napa jenenge diniati, insya Allah niku akan paring jalan. Gitu. Mbah Mudin niku setiap mukadimah man salaka thariqan ilal tamisu ilma sahallallahu lahu thariqan ilal jannah. Sing sapa wonge ngambah dalan luru ilmu, mongko Allah akan bakal gampangake marang wong kuwi dalan nuju maring swarga. Dalam arti gampangake dalan nuju maring swarga iki dienthengake sakabehane. Arep mangkat ngaji enteng, mangkat sholawatan enteng. Dadi ngaji yo paham. Bar paham mulai dilakoni kan ngoten lho. Iku berarti Allah Subhanahu wa taala gampangake mulane ngaji. Wong sing sapa gelem ngaji insyaallah digampangake dalane maring warga tegese dituntun terus oleh Allah Subhanahu wa taala menuju jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing penting ngaji, saiki ora paham insyaallah besok. Oh aku biyen ki tau ngaji. Nek habis sholat ngene. Saiki urung paham besok. Nalika wis tuwa. Kadang wonten kebukaan niku mboten seketika. Mboten saniki niku kebuka mboten. Nah kebukake wallahu a'lam niku Allah mangke sing paring piyambak. Ngoten nggih sing penting ngaji. Paham ora paham maka. Ini ora paham kok iso ana sing iso ditakoki takok. Sing ditakoki ora iso jawab aja yo iya kabeh ilmu niku saking kersane Gusti Allah. Ngoten nggih? Nggih. Nggih, semanten kemawon kirang-kirang nyuwun agunging pangapunten. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa
أجمعين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Megatan kirang langkung pun yuna kang pangapunten kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.